Bun, caranan, caranan, carane, carane, caranan. Bisa temu malih kali geduk niken gitu. Kulo kangen kali jenengan. Kulo ya oh Cahayu. Gitu kangen. Kangen no. Oh inge suwira ketemu. Niki mau kali sinten penjenengamu. Kulo kali mamai. Niki warga masyarakat teng Gesikan. Ditepungke dhisik asmane sapa. Untuk pangaken nami kula Dimas Niken Salindri. Kelas? Kelas kali SD. SD. Wah, ya kelas loro. SD wis pinter golek duit. Duh. Kula remen sanget jarek jenengan Mas Eko. Tenan to kuwi. Inggih. Remene nggih napa? Remene niku nggih mboten ngantuk ngoten lho. Oh. Jenengan. Iya. Nyawang jenengan iku mboten ngantuk. Iya. Niki akeh sing ngersake tetembangan. Termasuk Pak Camat gitu. Pak Dan Ramil iki mau ngersake caping gunung jenggleng. Panjenengan tak goleke kanca ya Cahayu. Nggih, mboten napa-napa. Sing ganteng nggih. Lho apa? Bocah iki ojan. Kok ya wis ro wong bagus lho ya bocah iki. Nggih, lho jenengan ganteng. Oh iya. Koe eto pel wong lekan doleng momongan. Mas Budi, niki kanca napa gak nyoba Mas Budi. Sugeng dalu Mak De. Sapa? Kowe iki ngarani sapa? Jenengku dudu Sugeng. Kok Sugeng dalu Pak De? Aku iki dudu Sugeng kok Sugeng dalu? Sugeng dalu Mak De. Lho, aku dudu Sugeng ya nok. Dudu Sugeng. Maksudnya Sugeng dalu kuwi tegese wilujeng utawa selamat malam. Oh, ngono to karepe iki. Iya, padha becik tekaku. Kowe piye kabarmu? Aku lho sakjane waleh nyawang saminyan. Masih yo tok nonton sakmene wakeh lho. Heeh. Mendino ora tau nyawang saminyan lho. Age pisan ning kelo waleh kok. Kaya ayo. Termasuk bagus apa ndak Budi? Nggih, pripun nggih waleh ngoten lho.
bahasa. Mas Eko. Apa? Lek padus gandengan niku nggih, sing ganteng mbok ya penonton-penonton sing ganteng ngoten. Mboten niki. Kaya sapa lek iki? Kaya sapa? Ganteng kaya sapa? Kowe lek mung ngene kok sak kepenakmu to. Luwak. Sik to sampean rene Mak Dhe. Mak Dhe, Mak. Mak Dhe. Om, Om, ngerti Om ora? Om plong. Iblis ya. Rebut rada cedek rada. Iya, rene yo. Ya piye? Saman ki mulia. Lho ngapa aku ini kini nyambut gawe kok kon mulih? Mulia ini ngujang maksudku. Kaya ketek rumput karo. Mbok kira aku ki munyuk apa piye kok mulih ning ngujang iki lho. Kayak aku mbok kira bangsane ketek ngono apa piye. Wong nyatane aku ya ora duwe buntut. Kok mbok kira ketek. Alah mbok arekne ning omahe. Rasa aku. Iki ben digandengi panjenenganmu, Cahyu. Ya tak gandengi ya. Pangkur Jenggleng, Caping Gunung, ben dijenggleng Mas Budi ya. Jenggleng aku ya. Di Jembeng. Jenggleng. Jenggleng. Gendik bisa. Sampun digantos to. Jenggleng. Gantos wae. Jenggleng. Krungu ora? Di Jenggleng. Ya ya ngerti. Rasa aku. Ayo teruske. Kuping apa tetelan panci. Jenggleng hati-hati. Ya. Engkontumu ketatap mik iki ra iso bali. Jan kowe iki ngene aku. Ya, tak turuti karepmu kok. Heeh, rasane aku. Ayo nembang. Wis jane sik, wedi aku lek. Apa? Sampai untune. Ora, ora kok. Entok. Owomut pisan kapok kowe kok macam-macam. Ayo, ayo. Eh. Ayo. Ayo. Jembeng banget kok tua apa orang yang ngomong buat apa? Jenggleng. Eh dok, ini kan, iki mau suaramu kok bening biasanya serak ngono lho. Wih sebabnya apa tok suaramu sok serak sok bening wih sebabnya apa? Ngono biasanya lek serak ngono wih. Apa jenenge? Apa? Mesti no, amplopnya no tipis sini. Oh. Lek gak serak ngene iki. Amplopnya mesti isine wak. Kantel, kantel. Oh, gak serak. Dadi tergantung lek tipis amplope tipis anu lek suarane serak, suarane lek suarane serak tegese amplope tipis. Nggih. Lek amplope kantel suarane gak serak. Oh iya. Golek amplop sing rada kantel. Bayaranmu piro lho jane kuwi? Ayo. Yo. Yen mamaja apa kedembok ngene iki ora gelem. Gah. Lho, 50. Oh, kanggo syarat to. Nek demok 50. Lah nek ngambung 100. Oh. Terus diambung dalange piye? Ya gratis lah. Nek aku sing ngambung bayar. Wah, iblis kok. Iya. Ayo. Ayo. Kembang bae, cepet to. Ngerti? Kembang wai weton gunung. Hey. Ojo kok cedhak ibu. Engko nangis lho bocah. Alah ora nangis wong kuwi. Kagum maksudku. Untung engko nemplak ning kene kuwi. Ora, Ken, kowe jare cilik iki pinter bedhekan apa iya to? Ya pinter lah.
Aku nek kowe pinter bedhekan coba aku bedhekno ayo. Nek kowe pinter bedhekan ayo. Iso bedhekan to? Lho saged niku bedhekan. Ayo. Mas Eko, Mas Eko. Apa? Tak critani nggih. Iya, iya critani. Crita barang. Nek iki kan kula kon melu Pak Sun. Iya, iya, Gondrong. Kan apa jenenge? Lek jam 10 malam niku. Guanteng nggih. Heeh. Lek jam wis jam 3. Jam 3. Telu pagi. Lho kuwi kok malah untungnya juntak-juntak ngono to. Ya. Kok buka-buka. Dek iki Pak Sun niku di. Kok malah-malah ngono lho. Ora malah digenteni kae ngono lho sing mayang. Sing lho sing genteni mayang ki aku tak tabok kuwi. Ya Allah sampean to. Kok Pak Sun malah untungnya juntak-juntak. Ayo. Dibalas sampean to? Eh, aku mau sing gajuli Bapak Sun aku. Oh. Ayo. Nene unni. Pacita. Aku tekno kula cedhak iki jerit lho kuwi. Ya ora menyu sik bocah kok ya. Nganggo sandal-sandale jepit. Terus aku dijajal kok wis jerit. Wis jajal tembang kuwi lho. Aku dikon sing isor kon mepet kok. Aku gumun banget le. Napa? Ing atase genduk niken iki sik bocah banget. Ha nggih. Isik kelas 2 SD ning wis diberi keistimewaan punya suara api. Iki le belajar iki kapan? Ha iya. Kowe iki mulai nyinden ket apa, Nduk? Ket usia berapa? Hah? Jero weteng. Lah, jeneng mokal wong kowe nang jero weteng kok iso. Sik ta urung tutup lah. Ya. Aku pas ning jero weteng. Heeh. Karo ayahe dikirim mimik. Oh. Iya. Terus aku nyanyi-nyanyi. Oh, pokok nyanyi. Mike kuwi, mike rupane ya ireng kaya mik-mik ngene iki kok. Apa? Warnane putih. Putih kok. Nek mike putih. Nek kabele, Bu. Tetep langsung power iki. Astagfirullah. Bocah ganteng. Kan aku nyanyi-nyanyi, mbok nyanyi-nyanyi ra genah. Oh. Ayo. Ya. Panas sudian haleng-haleng caping gunung janji sabar waktu raga susu ngawatan kacumpan cumpan palingan panah lelumu lu malah melayu toh, eh? Aku melayu. Aku mau cek mah. Cuma mau ngiang. Lem, lu mau kan sebabnya apa? Sebabnya apa? Untuk mau bila, ya ni. Pandu Elia Matin
matur sembah nuwun. Dan lincah banget gaya nih mas. Suasana sing kebak kebahagiaan mas. Anjir dah boleh. Budi, mau gendok niken salindri, mus ngaturake caping gunung. Egi, langsung. Yo diteruske aku oh, langsir kamu, gimana kau ngaturi poro-poro, sing termasuk iki mau penjenengane Mbah Lurah Sujak nyuwun kanthi banget kanggo mempererat tali persaudaraan.